Wilujeng dalu Mas. Wilujeng dalu Bos. Jeng dalu becange Bulimbo. Alhamdulillah. Pak Eko. Luar biasa. Sowan ning daleme Pak Wanto. Pak Wanto kalian Ibu Sani. Sani wonten griya menika. Pak Yanto. Pak Wanto. Ngono to. Ndi ya, Mas? Pak Wanto niku. Daleme sing iki. Berarti yang ngene ngono lho. Pak Wanto kalian Ibu. Nggih alhamdulillah kula sampun ditimbali mriki. Hajatanipun menika Nikan. Nggih ta, Bos? Nggih. Ngunduh manten. Panjenenganipun Mas. Endi Dik tulisan? Mas Dendi. Krek iki lho. Genah iki lho, delok iki lho, Mas. Mas, gula 3 kilo. Alah, sumbangan. Sumbangan. Mas Dendi Agus Supraptyo pikantuk kalian Mbak Titis Setyawati mijil saking Desa Klet Pager Kecamatan Turut Usuk Lho, kuwi jane kocul kuwi Desa Kabupaten Tunggal Gedhek. Kuwi apa to, Kak? Napa? Napa enten kok Klet Pager Turut Usuk? Alang bojone manggur kono tok lho kok iso. Wong ki jenenge pek enggo ya iki lho. Lah, ngepek tangga. Malah justru Alhamdulillah. orang itu lek dekat ngeten iki setiap harinya sudah tahu, Mas. Oh, Maksudnya karaktere pun karakternya sudah kenal. kenal. Dadi golek bojo ki ora usah sing ado-ado, cukup cedak. Di samping karaktere wis kenal, sing nomor loro ngirit biaya bis. Oh, berarti golek sing cedak. Golek sing cedak. Karaktere wis kenal. Oh iya berarti kudune awake dhewe golek sing cedak lak purik ben ora ado-ado. Tur meneh nuwun sewu lho Pak Eko. Pripun, Mas? Dalu punika tumplek-blek warga masyarakat Wah, Semarum. makempal wonten dalemipun Bapak Wanto. Wanto. Nggih. Luar biasa. Dasaripun wulan becik, wulan ingkang sae, wulan Sawal. Ora lali Dik, awake dhewe ya ngucapke minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Lho, kuwi lho. Daerah Trenggalek iki daerah kaum, daerah religi. Roh aku. Awe ngerti ramene utawa hebate daerah Semarum nek pas Bodo Kupat. Nyawa. Wo meriah. Meriahe nggo ndi? Masak kupat, lontong, lepet. Nek nyapa dimasak? Loh, Ya ku njejeli lambemu kuwi kok. Lho, ngono kok ya nesu. lupat lepet kuwi budaya zaman Jeng Sunan Kalijaga. Budaya para wali. Kan aku gak enak lho, Bos, Banyuwangi. Loh, berarti ya orang membudayakan adat istiadatnya tata carane zaman Kanjeng Nabi. Para wali. Para Lho, wali. nggih wonten tapi mboten kados mriki jarene kene kabeh to, Dik. Kabeh. Lho kupat, lepet, lontong ki ana makna, ana tegese. Kuwi lho, Maksudnya Mas piye, Yudo ki lho. Kupat ki tegese laku papat. Utawa nek sing ngarani ngaku lepat. Wong ki mesti kedunungan lali, luput kuwi mesti kadunungan menungso. Mulane diarani kupat ngaku lepat. Jareku lek sitoke kaku sitoke jepat. Aduh, cantik mesti ngono lho. Kuwi anu Parake lho kok mesti ndak duwe ilmu merono. kasepuan. Mboten gadah ilmu tuwek Aku mboten ora roh, gadah. aku ora roh lho, pokoke aku takok awakmu, gene aku ora tek enek ngono kuwi. Kuwi diarani kupat, laku papat. Apa to laku papat? Siji lebaran, loberan, leburan, laburan. Wah, alah, Lebaran Ya. tegese sesasi muput awake dhewe nindakake kewajiban poso wis bar, lebaran. wis bar ta? Wis bar lebaran aja lali. Nyisihne kayane sethithik kanggo para fakir miskin diloberke, loberan. Nek wis padha loberan ngapura den ngapura halal bihalal njaluk sepura leburan. Tegese wis kosong-kosong. Salaman kae ta? Salaman. Lek laburan. Laburan ki tegese nek wis kosong-kosong, ayo to dilabur sing putih, sing suci. Tegese menungso kudu bisa dadi fitri utawa suci. Apa to tegese suci? Apa to, Dik? Susune sak manci. Kok rumangsaku wong ditakoki tenan. Mesti kon. Lah aku takok tenan aku kira ngerti. Ora Mas Yudo ki lho kadung ditututke kaya wong sepuh kok ya sik. Kok rumangsaku. Mboten tegese suci menika fitri. Resik lho, Bos. Resik samubarang. Berarti laburan ya. Laburan. Berarti ra nek ngecat ya wong biyen ya. Ngecetan ngono ra enak ya. Ya tembunge laburan. Kuwi kupat. Kupat terus enek sing lepet. Lepet ki tegese disilep sing rapet. Barang sing ala disilep sing rapet, kesalahane disilep sing rapet. Akhire terus lontong. Lontongnya apa, Dik? Olone wis kotong. Iya. Berarti lah wong lanang ki lontong no. Lontong, aku yang lontong nek bojoku ngapem.
Awakmu ngapa mbok aku bikange pinggir gosong ra karo-karoan tak tapuk. Bojoku aku nglondong bojoku ngapem wae ro apeme bojoku no. Lah nyapa ta? Nyepupruk sok men lho Dik. Ning ndi? Apeme bojoku wae rong ro. Masa bikange bojomu gosong yang pinggir ya? Lah kenae padha karo bojone sampean ngono kok iya. Lah Lah ngaku petau mangan bikange Pak Eko. bodoh-bodoh. Nyapa? Bodoh-bodoh bose ra enek bojone tok karo pembantune tok. Garwane Pak Eko Bu Eko. Ah enek lah kok marut ditinggal to, Dik? Akhirnya bikange mbok pangan. Ya piye? Aduh cotono Pak Eko terusan. Lah piye eneke ya panganan kuwi tok gek gosong ra karo-karoan kabeh. Berarti kok sapa wae to Pak Eko ya betah lho aku ya ngono lho. Loh, lek gosong pancen pahit-pahit gurih, Mas. Lho ya ta. Ya ta. Ngaku dhewe lho, Dek. Padahal aku gak itu Pak Eko bikange seneng omah pahit. Lah kowe metu kae weruh nyapa? Nyapa? Golek bikang jaba ngono lho. Kowe rumangsaku ora mesti lak jajan iki lho. Pas jajan pas ning omahe pas gosong ngono. Tapi Pak Eko luar biasa lho. Luar biasa. Sapa to sing ora kenal? Sosok seorang pemimpin, figur seorang dalang tapi juga seorang kepala desa. Jadi Pak Eko wae aja nyepelekke, aja mbok delok mung Pak Eko, tapi figur beliau itu manggon ngarep. Rungokno ya. Oh, alah sampean sopir bis to, Bos? Lah kok manggon ngarep ning ndi to, Dik? Sopir travel to saiki, Dik? Duh, percil wong aja goblok pitung kecamatan. Marep maksudku aku ki nggawa payung lho. Ning ngarep nggawa payung. Ning ngarep nggawa payung. Lah iki jane bakul cilok apa piye to, Dik? Bakul piye to? Mayungi warga lho, Mas. Mayu Pak Eko. Oh, alah sampean ojek payung lah anu. Ojek payung ten. Payung 5.000 ngene ta? Ngene tak omongi. Iya, tapi Pak Eko ki kan kepala desa. Oh, alah. Sing momong para warga sak desa. Oh, alah ning desane sampean sik cuwilik cilik to, Bos. Sak desa dadi cuwilik dimong karo Pak Eko ning ngene. Tegese dhek iki dadi tuntunan para warga sak desa ki lho. Pak Eko. Oh, sak desa berarti picek kabeh. Kok sampe dituntun wong sitok. Piye to ngomong-ngomong? Angel Pak Eko sampean jelasne Ndak iki. iso menemukan sesuatu. Aku Biasa. iki di ning desa ki tuwek ngono, Mas. Lho, Tuwek, wis lho. tuwek les tiba ping pira ning jeding ketoke. Nah, wis tuwek berarti kan stroke les tuwek biasa. Kayak sampean nih kakan mangan. Angel jaman. wortel. Ya Mas kowe percaya iki dicangkem Anu, boten diangkrem. mawon golek toko cedak-cedakan sing dodol rondap lho dirondap cangkeme dadi Kowe aja lak nesu lho, iki kancaku lho ribut kene iki boloku lho kowe. ribet. Ribut bakul manuk iki boloku tak tapuki lambemu tenan kowe. Ribut bolo. Aku lho niki tem mriki. Balamu sapa? Ribut. Alah jek cong balaku. Sapa? Imah Belong. Kuwi gak tukang masak. Alah sak kondang-kondange ribet nek gak dikai sego karo Imah Belong. Ribut iki boloku lho, Dik. Preman lho, Dik, ribut. Alah kalah karo Imah Belong. Tenan, Dik, ribut iki wong dongdeng sama ladeng kowe. Kalah pangga. Lihat yang begitu. Kalahe nggo napa, Le? Heh? Kalahe nggo napa? Lah bagian adang Imah Belong nek gak diingoni pra pucet. Wah, kalah to, Dik. Kok rumangsaku rasaku. Jroning swasana sing sakral, Mas Nggih. Yuda. Ngene iki Nggih. lek jroning tuntunan kejawen. Leres. Awake dhewe iso nuntun iso kaya Mimi Hamintuna. Leres. Bathara Kamajaya Bedari Ratih. Oh, Lek Ratih. jroning tuntunan Islam, Mas, umpamane apa eneng surat ayat dan Oh, sebagainya. kata sangat. Termasuk Nyapo. Nyapo. Apa sampean? Aku muni kata Kowe kok aja sampean muni. kuwi. Aku lek karo iki ndak pati percaya. Mboten kena dipercaya niku. Wong nyalon RT maratuane mah nyoblos kok. Tak coba. Lek jroning tuntunan agama Islam apa, Mas? Sing Oh, kata. umpamane. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddata warahmah inna fidzalikal ayati liqaumi wattafakkarun. Pucet dek, pucet. Ingah-ingi, lolak lolok dek. Le, ya ta? Lolak lolok raine terus mlumpuk. Aku tak ngono aku. Yang artinya Ayo, apa? Tondo-tondo kuasaning Gusti diciptakne priya lan wanita supaya urip pasang-pasangan manggon keluarga sing sakinah ayem tentrem mawadah lan warahmah entuk rahmate Allah Subhanahu wa taala. Niku artine dadi lek wong kakung minangka dadi kepala rumah tangga. kepala rumah tangga, Kepala keluarga. Kepala keluarga. Arep digoyo ngopo wong lanang ki tetep wewenang ya, Mas ya. betul. Ah. Awit wong wedok mono kagawe saka iga wekase wong lanang sing sisih kiwa. Lah, Kudu mulakno dilindungi. Ngene Mas Budi, lek enek wong wadon kok wani karo wong lanang, kaya bojomu, kualat. Kualat bojomu. Nah, kuwi. Kualat. Mbok Wong bojomu wedok kuwi kok lho mbok umpamane garwane Mas Percil iki iso nyambut gawe pinter, sugih duit. Aja peh bojomu ki pinter nyambut gawe ning kudu tetap di bawah penjenengan, lek iso mayungi. Lah kula ora diparingi. Lah aku nesu. Piye to bos iki?
Tegese kowe iki sebaliknya kepala keluarga, kepala rumah tangga. Bojomu kudu ngajeni karo kowe. Paling tidak bojomu kudu nang ngisor. Gak mesti dek njaluk ning dhuwur terus ada tenan tamu. Aku sampai angel lho dek ngomongi dek aja aku yang ngono ya. Tegese walaupun to kayane sepiro, kuwi kudu tetep manut karo sing lanang. Kaya sing tak omong ning ngarep kagawe saka iga wekase wong lanang sisih kiwa. Tegase pripun Mas Yuda? Tulang rusuk wong lanang sisih kiwa ki wong wedok. Mulane to, wong lanang nek sabane turut mbolo aja diseneni. Lah nyapa? Kae goleki tulange sing ilang lho. Wah, iya lah kayak kono saiki tulang ya dol-dolane 35 dek towek ta pisan. Aku roh aku nang kono iki mangsaku. Omongan ra jelas. Ora nek kono manten iki didongakne bene piye? Ya manten didongakne muga-muga atut runtut rerentengan, kaken-kaken ninen-ninen, pindho mimi hamin tuna, pindane kaya Betara Kumajaya Kumaratih. Ayem tentrem selawase nggalo pikantuk momongan putra soleh putri solehah migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Bisa taruna ngungkuli bapa, bisa mikul dhuwur mendem jero, mrodo asmane wong tuwa. Wayang apa kowe bapak diperodo barang iki. Ora kakean ngomong kowe iki tulisan kaya nanya serahno ki lho dongaku ngono lek kakean kowe lek. Lah nek kowe ndongakno manten piye? Ora usah didongakni didelok lek ya cukup to kowe. Lah kok iso didelok ki lho manten rumah samu TV nu piye? Lho ora ning ngono lho didelok ae iso sakinah mawaddah lan warahmah iki iso tenan apa ora? Lah kuncine piye kuncine? Lah kuncine kok angel-angel to. Kuncine ora usah angel-angel manten. Apa? Ya sing penting saling menerima. Contone kaya aku iki. Nah, sik. Kowe Aku ngene demen lek Mas Pertiwi Serkas. contone kaya siapa contone? Kaya aku. Anakmu emoh nyuntu kok iso malah Ya angkrik. Aja diomongne, Dek. Kowe rumah saku. Wong wedok iki kudune piye ben carane manut, Bos? Saiki ben piye bocah wedok manut wis enek resepe. Resepe gampang, Dek. Apa? Pokoke kowe ndek dhuwit akeh wong wedok saiki merintil ngene lho saiki, Dek. Sik. Lah nek ngono wong wedok iki kok ukur karo dhuwit no? Iya no. Katresnan iki kok ukur dhuwit, Mas. Alah tenan. Padahal lek miturut pengendikaning para sepuh, katresnan iku timbule saka ati. Ati kawitane. Ora enak ati saiki. kawitane dialang 24 didadung medhot sing jenenge katresnan. Aduh, lah kowe budal numpak sepeda motor bebekno ya ditapuk lambemu. Tapi lah budal kowe nggawa jas, kemana Mas? Lho bocah-bocah wedok saiki ngono. Itulah namanya bocah wedok yang baterai iki ya kuwi, Dek. Aduh. Mas. Bocah wedok material. Ya kuwi. Sik to, Den. Aku yo aku ngene iki wong lanang sebagai seorang laki-laki. Lek wong wedok kok lecehke iki yo ndak demen. Aku ya enggak setuju Nah, aku. kuwi lho. Aku sebagai wong brewok. Kancane wong wedok ora setuju aku. Lha tapi akeh-akeh ngono Dek saiki Dek. Salah sapa contone sapa? Lho, ning omah kuwi nggonku lingkung aku kabeh do ngono kuwi kabeh. Kuwi ketularan kok ngawi jarene. Ngawi iki sapa? Lah iki. Lah wong ngawi kuwi asine pindahan kon ndi poro? Lah ra ro aku. Wong Kendal Bulur lho pindah ngawi kabeh lho. Wah, berarti punjere iki to, Dek. Iya. Iya, tapi wong dapur sukses tak uncale ning mamu. Rumah sakit. Ora aku ndak trimo, Mas. Ya kok Apa dia harus selalu menghargai seorang wanita? Betul. Loh ngono lho. Wanita itu adalah tiang negara. Tapi nek wong lanang kuwi tiang jaler. Ora tiang jaler tok ya nek tiang listrik ge ngembleki mbokmu kuwi bae kok. Lek Mas Yuda lebih mengutamakan piye, Mas? Katresnan iki, Mas. Katresnan. Lah dhuwit. Ati kawitane. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Yen angel-angel kalangkung kan kena tinumbas arta. Kaya Asmarandono ki. Asmarandono, Dik. Ning bulu ora kenal rapo kaya dhuwit budal ya. Supaya awake dhewe. Ning ndi, Dik? Bulu. Rupane raimu kaya kijing. Ora masalah. Saiki penting golek seneng. Aku wong ngono fair-fairan nek karo aku ora usah ditedeng aling-aling. Berarti awakmu padha karo melecehkan wanita lho, Mbak-mbak sing kene iki wanita kabeh. Dudu iki yo sing B yo iki no A. Nyapo aku. Aku golek sing liyane. Lek sampean kudune piye jajal lek manten nek sampean piye jajal? Lho, lek wong wedok karo wong lanang kudune pripun nek sampean? sing pun genah pengalaman. berangkat jadi kemanten, ya toh. Nggih. Kuwi harus ditimbulkan rasa tresno, Mas. Lek berangkatnya ndak tresno kok ning tengah dalan mesti ada sesuatu. Lah, lho. salah. Iki ya bener iki ya. Iya no. Lho, lek wis awake dadi manten piye to ngatur rumah tangga? Lek bojone nesu, sing wedok nesu, sing lanang aja melu nesu. Alah, pegat golek eneh. Napa Bocah ki angel bocah kok iso angel-angel kandanane angel. Angel. golek sing anyar luwih apik. Ya, Bro. Iya. Sampeyan iki pripun wong ketoke ngarepe wis kenceng lho. Loh, aku lah dek menteleng, Mas.
Aku mentel-mentel kaya wedi aku ya. Aja wedi. Kok iso nek golek nanti aku jan to. Lah, lah. Kemangis aku.